ning kalang iwana gelar bangsamu sareng di dembra bawaning ratri sosotra wis menjer kawuryan sake beken saking kehing taranggono kang sumi ong saking kehing tingali kok ketinggal rengu pasuryanipun sajak wonten ing dipun penggalih kepareng kula cumedhong dawuh den nggih den enten napa kok sajak kaya ora pati bungah sing ora bungah ora mung aku dhewe garing ulate ya ora pati apik ngapik napa guyu-guyuan ati ning ngenes ya ora. Mbok wis ta rae. Antine kandhane kok ngeyel. Lugan-lugan atine ora. Kuwi mulo nek kandhane iki rasa gemaib. Kowe iso meling kowe eto ah. Alah ora kuwi ora eto apa-apa ya. Nek bagong lo guyu terus. Hehehe. Men lu suwek cangkemnya bagong. Wis ya. Mulane aku lu mebuing madyaning wana mrihatinake marang kahanan praja ngamarta wektu iki Petro. Kang uga lagi nampa pagebluk Mayangkara. Lelara ingkang nempuh marang praja ngamarta. Bencana alam lunga teka. Janoko minangka dadi santri ning negara Ramentala nyawang kahanan kaya mangkene. Ah, nggih, Den.
kula nggih ngaturaken panuwun dening Paduka Ndara Janaka menika tansah mrihatosaken dhateng kawula elit kados dene kula Bagong tuwin kang kula gareng niki. Mila den dos pundi niki taun ana windana aku ora bakal bali maring Praja Ngamarta. Lamun to durung antuk usada kanggo tentreming Praja Ngamarta Petra. Oh nggih. Ngaten monggo kula dherekaken tindak paduka wonten pundi kemawon. Kula namung tut wuri Gus. Pamedhare warasi taning ati. Cumantaka aniru pucangga tahat mudha ing patine nanging katakinunggung tatan nuryan akeh sami hamaksa ngrumpak basa kang galantur tutur kang katulo-tulo tinalaten ari nuruh kelawan riri mri padhang ing sastita mri padhang ing sastita Thank you.
Tandoto kati wisaya Indriyang sosoro meruto Pawono bono maragono samirono lan warayang Ponto bayu isian magulingan limo Gus mendek-mendek datang ning endi omah aku ya li ya nang ya li ya Gus. Aku. Buta bali takon ngendi dongko sapa perciko? Pancet ditakoni durung wangsulan genti takon kok gething aku. Aku karo sanes kene jeneng Kutikya Kala Lintring Maya kowe sapa? Panengah Pandhawa Janaka. Janaka ya Arjuna. Semadya lumaku menyang endi Gus? Lepo tangki kerentek ngati jumangka yang suku kedeping netro. Oh rewetut kutu bali kutu bali. Untuk baca tarentu urut opok sok. Wene ngareku. Apa mukang tak wede ini? Wewe bang wewe putih. Ilu ilu panas pati. Rakyat no ngati ngati leno pangil tatap kemudok lakon ilang nep sumuh ing dadi margane patimu. Ah!
ngekiri-kiri kenyalir prapoto abang kelakar mangwo mungso haminto lawan anggulir singon abdo katyaya naraso hanubru o salah rada satriya aja mati tanwaren sapa jeneng wah Arjuna kekasihku balik sira iku sapa sing ya kala Drembama ayo belakno mati ni rawangku keporo ngarsa legane atiku aja ngelwinggat lena pangina giaglak limpammu eh awas yo hey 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 ah hey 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 saking das bali warlu mare sanggandrung ing
menika Kakang Prabu ingkang merpeki wonten matenggan kula. Iya. Janaka kula wonten dawuh. Bot-botipun kakang iki saged dadi kusire Pandhawa. Mula ana jaran siji sing lunga wajib tak goleki. Siadi saka endi? Mlebet ing madyaning warna. Apa sing dadi karepanmu? Kula badhe tapak semedi malah dihening nyuwun ngersani Gusti Kang Nyipta jagat. Sumados reretu ingkang tumempuh nagaring amarta saged sirep menika Kakang Prabu. Iya. Nalika Siadi lunga saka praja Ngamarta barengipun kakang sowan marang negara Ngamarta. Wigatipun kakang ngatur pemut marang Yai Aji Ngamarta yen to kahanan ngene iki awit saka dayane Kakang Semar kang ora lenggah marang praja Ngamarta. Mula gumolong ngrembug ing antaraning para Pandhawa lan uga pun kakang. Kahanan iki bisa sirep lamun to Kakang Semar lenggah meneh ana ing praja Ngamarta. Menawi ngaten kula badhe nyun pamit bidal wonten Karang Kajempol. Mboyong Kakang Semar Badranaya muspra tanpa tandha sabab napa mangaten. Awit sadurunge Siadi sowan marang Karang Kedempel, putremu Gatutkaca kang rikala semana dinuta dening Yai Aji Ngamarta. Dinen mboyong pukulane semaya ning apa to dadine? Ngerti ya wektu dina iki sing bakal mboyong Kakang Semar ora mung Ngamarta wae klebu praja Ngastina lan negara Pancawati uga bakal mboyong Kakang Semar Badranaya. Gumolong ngrembug kerampunganing perkara iki Kakang Semar duweni pangudang. Sapa wae kang bisa mujuti ya kuwi kembang Slaga Rahina kudu ping wengi. Ing kono bakal kalakon mboyong Kakang Semar Badranaya. Nek ngaten kula badhe nyun pamit arep menyang endi? Ngupadi Sekar kala wau. Apa wis ngerti nggone? Dereng. Ora ngerti kok. Agan mangkat sik dhewe. Ngerten ana Dimas Janaka. Kembang Slaga Rahina kudu ping wengi kuwi mapan ana ing Taman Andana. Sinang kerdina yang pukulun Bathara Kuwera diwaning kesugihan namun tosi yang dibisa metik kembang nau yang kono dadi serono mboyong Kakang Semar nyun pamit. Aja negara kula wonten dawuh Prabu panmanmu banjur budal sing tanpa nganggo saranti wujud maring Taman Andana. Ayo diawat-awati. Monggo kula dherekaken ora. Meharahino